Ngono. Pira? Yo engko sik wong wedok anggere karo duit kok koyo ngono. Ah iya. Kenake. Oh yang guyu kok ya ben mbak iki guyu Ah iya, ayo guyu nek ra guyune lucu iki makene. Nah. Dalem. Jangan Mas Gareng Cika gitu. Mas Gareng Cika. Sik. Iki jane iki ibu iki apa to? Mas Gareng Cika. Di. Iki lho. Wis to. Nang kene. Yo nek aku nek karo duit ki moh. Mah, ya ning kene. Cukup wong wedok kowe. Pira iki? Sampun nyawer 300.000. Sampun nyawer 300.000. Mantau tadi. Terima kasih. Ibu sinten? Bu Arum. Arum. Berat kami. Ibu Arum nek umpama kok dadi warok jos. Piye ta, Chan? Contoh. Arum. Iki wengi. Tri Bagong ngene. Jane ana kesenian sekene iki apa? Kesenian Temanggung. Warok. Oh, warok. Apa? Biar tak kenal ke nganu Mas Gading. Nggih. Kesenian Temanggung tak kenal ki. Nggih. Warok. Nggih. Iya Bu, iya iki. Warok. Terus? Nggih. Biaranang. Terus Pulan Sungu. tapi jogete piye? Padha apa beda? Beda-beda. Sing Nek warok. sing jaranan ta? Nek sing jaranan umpama ya. Umpama, mamane Umpama. pripun? Pripun? Nek Mas nek Gading Mbah Roy pengen teng mriki ngerti. mboten Mbah Roy. Mbah Roy. Nek kene ya. Nek PJKT iki biasanya nek didundangi ta. Dundangi iki piye? PJKT iki apa Mbah? Ya kuwi lah. Warok sing nganggo rambut kaya ngger om iki. Indah. Jangkar. Kuwi apa sing apa kuwi? Sing jaranan ki ngono kuwi. Iku kudu meringis ngono. Nek ora meringis piye ta jane? Kudu meringis nek metu langsung. Nek untune ompong piye, Mas? Nek untune ompong. ya kuwi jenenge warok metik Kok warok metik? tanpa gigi. Nyelengono piye le joget piye? Dadung dang tak. Dandung dang tak. Kuwi sing jenenge sedakep. Kok sedakep? Oh, idakep. Oh, cakep. Aku radong kok ya dadine kuwi. Nek beda sing jaman saiki warok-warok Mas Gading. Nggih. Sing gak viral e. Nggih. Sing piye? Arem. Berat tangi. Kan kudune ra ngono to le nyanyi. Jogete ngene iki. Jogete pripun? Ha. He. Sentake col. Ngono. He. Ha. He. Sar. Wong maror sor. Sor. Oh, beda-beda berarti. Beda-beda. Mas, ngono. Sing Sluku, patok. ning warake yo cilik-cilik ngono. Tepone kira. Sre. Ora kuwi. Kuwi iki jane omong apa? Lagune piye nek rasa diomongke kuwi? Kata-katane apa jane? Sore kebone kiro. Mosok marokan koyo ngene ya semangat sing marok ya. Jae wana. Ki lemes, warok koyo ngene ki lemes. Aku radong le. Apa? Waroke sing sigram. Heeh. Aduh. Kan kudune lagune kan arom. Kuwi iki bawane. Oh. Rale nek lagune ya arem. Iya lagune iki. Iki piye lagune? Oh iki. Arem. Hei. Ha. Hei. Wah. Oh, ngono kuwi Mas Gading iki salah satu kesenian dari Temanggung, Nggih, Mas nggih. Gading. Wah, kene iki ono leyake Mas. Denger. Apa kuwi? Wah, leyak. Masa lihat ngene ngene. Loh, nek leyak kene iki. Jangan Mas, leyak Mas.